Gandane kang sekar gadung tuwin kembang-kembang menor kang esmuarom winor lan yata-yatan katiku sumo mangambar waraku kusing dupaku malon galon hawar mega ler membo bathara tan samar pamoreng suksma sinoksmaya winah ya ing sapi sinimpen talenging kalbu pambukaning warana parlen saking tiap layaping luyo pindha pesating supena sumujuping rasa dadi foto kuwi mangkono Gantya kang winursita datan kadine nggih Sang Prabu Kalapracana kang sumursa patih Hiranyasakti wonten ing pesanggrahan Gunung Jamurdipa lampahe sang katong jejogetan kekiprah kumricik tandrani
Menika Gusti kula Sinuwun Prabu Kala Pracana ingkang sumusul rawuh ing pesanggrahan Gunung Jamurdipa. Sinuwun sungkem kula mugi kunjuk kawula non. Patih Heranyos Kibu. Ya ingsun tampa pangabekti mutih. Paran wartaning nggonmu saguh njaluk panguwasa Kayewangan Suralaya saka tangane Bathara Guru apa wis entuk gawe Sekibu. Punten dalem sewu sinuwun. Saengga sapriki dereng wonten katerangan saking dewa dipun nulungaken menapa mboten panguwas Kayewangan Jenggring Saloka sinuwun. Namung kula sampun patembaya. Kula mboten badhe sumedya wangsul dhateng nagari Kiskendhapura menawi dereng saged ngregem panguwas Jenggring Saloka sinuwun. Teh wonten dawuh nganti pirang taun olehmu sabar nunggu katerangan mau tinimbang kaya wong ngenteni kumambanging watu item ingsun munggah Kayewangan dhewe te para panguntap lereng kinetap caca bang mawingo bangis kumatot patoning lati Sinuwun lho ana apa kapareng sekeca lenggah nyuwun pamit kula piyambak ingkang manggi Bathara Guru sinuwun. Bujleng-bujleng iblis lanat padha cek-cekan. Patris Kipu jebul ora gelem dikilani dadane. Skipu. Ingsun ora negake marang lakuku ana mburimu teh. Anggro suruh sumbar ayo bocah buta tutno kang dadi laku kowe
Cikra cancut tumregut ngembat watang raboso mungsuh sanggep jojo kantaran bau sayati bengoleno prapting lampus sirna madyaning palukun dalah ana satriya gagah methuke lakuku sapa kowe aku sarayaning diwa jenengku Gatotkaca apa kowe sing jeneng Pracona dudu aku pepati Gustiku Kala Pracona jenengku Sekibu. Menungso ning apa kowe golek Sinuwun Kala Pracona Kandha Ratu Gustimu. Kinen bali marang negarane aja mbacutke bakal njaluk panguwasa Kayuwangen. Wah, ora sudi aku dadi baturmu. Kepara kowe minggato. Aja dadi palangku nggonku arep munggah marang Kayuwangen. Kowe kena munggah marang Kayuwangen. Waton wis bisa nglangkai bangke. Wah, basa urip gaglak limpahmu parat. Semangkahan terus sumbar wah, atos tangane parat. Yeah. Wah, ampuh menungso iki parat. Ya. Hot! Ah! Oh! Hoi! Ah! Ah! Oh! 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 Oh!
Waduh. Oh. Wah. Wah. Oh. Wah. Wah. Oh. Wah. Ampuh jagoning dewa iki. Ora kena disangga enteng. Ayo. Ayo sing ibu. Aja tak nganggo leren. Asap keringetmu suda karosanmu. Ayo iki. Gatotkaca kang bakal nuntasake nyawamu. Wah. Sumbaring gegiri sifat. Ya. Dingoleno. Prapteng lampus. Lakon sirna madyaning palugon parat ya. Ayo, durung kalah kowe. Ya. Ah. Ah. Wah. Ah. Wah, alat menungso iki. Ah. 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 Wah, edian. Hoppo. Wah! Oh! Wah! Yung! Wah! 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 Oh! Wah! Wah! Oh! Ah! Oh! Oh! Wah! Ah! Oh! Wah! Oh! Wah! Ah! Wah! Pancen hebat Gatotkaca kowe. Gatotkaca? Ana apa? Wis tumeka pati sekipu iki ya, Nggir. Kepara nyata wis kelakon mati tak cokot. Dicokot? Iya. Gatotkaca? Ana apa? Wah, eman-eman. Eman-eman karo Bagusmu, Bagus kok nyokoti piye? Iki siung gunane dienggo apa? Ya kena wae nyokot. Ning yen kowe wujud buta gandeng iki Bagus ya aja nyokot no. Ora iso mbedake ndi butane ndi menungsane. Banjur karepmu tak pangor, Ger. San. Wah,
bareng wis tak pangur siunge malah saiki tambah demes. Wajan yen mingkem ngono kuwi rak malah apik. Iya. Mangka dek mau ki tutik lho. Apa kuwi? Untune metu sithik. Nger. Patis ki wis mati mung kari ratune Prabu Kalapracana. Aja melu-melu. Weh, kalingane kowe kang mateni Patih Sekibu. Iya dasar kepara nyata. Wangune kowe sing jeneng Pracana. Ya. Ora tedeng aling-aling aku Prabu Pracana. Balik kowe sapa? Aku serayaning dewa jenengku Gatotkaca. Ih, Pracana. Kapan kowe mbajutke karepmu njaluk panguwasa kayewangan? Kelakon ilang nyawamu. Wah, kokean rembug rimah-rimah balungmu. Wah! Wah! Wah, menungso ora tata parat.
Gerek Gatot Kaca. Apa Pukulun? Jeneng kita wis lebda ing karya. Muneh satru murka saka Kiskendha para Prabu Pracana sak mati sing jeneng Skipu. Lan saiki yen kita mateni musuh ora sarana dicokot nanging kanthi dipotol gulune. Iya. Pancen tak potol gulune Kala Pracana. Ya. Kang mangkono Mara ayo kulep enggal tak kanthi ngadhep Adi Guru, Ger. Tak derekke Pukulun.